Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa, alhamdulillah Dwi lagi muleh karo Mase iki mang. Bar kondi wi? Iya. Nang cepu. Ning cepu kondi iki cepu ngene sapa? Gene wong. Berjalan-jalan pemirsa. Dadi iki ndek ape nyepil apa? Nyepil THR pemirsa. Dapat THR. Nanti sepil. Kamera belakang. Oke, menyepil THR pemirsa. Walah. Walah sik terus mbok uncalno ngene lho. Ndak piro ya? Tong jajal iso apa ora? 100 dikit ya. Walah. Alhamdulillah. 110, 120. Toto sing apik sisan to. 130. Ditoto sing apik sisan. 100 iki 130. Jajal iso apa ora itu. 150. 170. 4. Kuwi disalehno 10 10. Sak. Cuma 100 piro? 30 ketoke. Sik barani. Dewekno. 130, 130, 150, 160, 170. Dewekno wis kuwi dewekno. Genten sing iki. Heeh. 1, 2000, 4000, 6000, 8000, 10000. Wis 10.000 gabung kene. 10.000. 80. 2000, 4000. 1000 ya. 4000. 6000. 2000. Sik tak. Nah, Lanjut pemirsa ya. Engko ndang bingung tak hitung nenek. 6000. 9000. 10.000. 10.000 dewekno. Ini lho iki carane. Iki lho. Nok telu nok. Papat 5. Oh, iki. Lah iki ngene ya pemirsa. 2000. Iki ngene lho iki. Walah duweke anu lagi motong. Tawen kowe. Aku diperseni 2.000 pemirsa. Sing elek. 2000. Wis 2000. 4000. Padakno nomere padakno. Lah, ndak. 4000. 6000. 3, wis 3. Papat. 4. 5. Piro? 20. Piro? 60. Iki papat. Berarti ambek iki le. Ngene genep. 5 piro siji? 1. Mbok ora. Loro. 3. 4. 5. Piro? Sik toh wi sabar. 5 genep 10. Ucul lah. Ketanggo tuku sesuatu. Iki dadi 10 ping pindho. Atenya kentrit kabeh iki. Aturan aja mbok buka indhisik kok.
20. Mek karet wi. Nah, mek karet gendelane. 30. Sitoke gak apa-apa karete. Soalnya kentit. 30 ya pemirsa. 30. Zero. Lu 30. 40. Cekeli sik karete. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Berarti 110. Tambah 100. 210. Alhamdulillah pemirsa, rezeki anak Soleh. jadi terus diikat pemirsa ya. Alhamdulillah. Tangan nanti geder. Ndi gede balik ke orang arah. Mau sakmene kok gede. Pijak. Ya alhamdulillah pemirsa ya Mak disyukuri. keliling kampung kok, Mak. Keliling ning ndi? Lor kidul putuk. Lho, Nek teko ana, tunggu sapa? Mbak Lina. Iki ning gone yunge. Wong wis ngene. Wis dilebokno celengan, dienggo tuku sesuatu. Simpen. Yes. Arekno. Pira? 210 ya pemirsa. Mae sing ngitung gak diperseni ya. Masa mae gak diperseni ya pemirsa. Ambek iki lho pemirsa. Apik. Ya jane memang jajan. Tinggi. Nah, wis kaya ngene pemirsa ya Aku menyepil punya tas loh. THR-nya duwi. Yo wis. Mau lak ngene ngene yo. Yung apa? Orang. Ini pemirsa yo. Anu kurang. Ini mana? Di. Hijau loh. Iki. Yo. Pak mulai. Ngaret. Memang? Mau gue aku hebu. Oh, tiga apa? Untuk makan di aku buat Pak mulai pemirsa. Kemangan nak usul aku. Nah. Mas, cendilaku tolong dilebih, Mas. Ora, aku kurang buka gendeng kok. Mas Andi ndi? Kowe kok lenggut koyo. Dikon Alhamdulillah, Pak. Aku bar nyepil THR duwi, Pak. Entuk 210, Pak. Duwe sapa sing dirampok ya? Dah, kok deres udane?
Lah ndi sukete? Awakmu kaya sawah apa kondi sih? Sawah. Anu kok sampean kon kondorenan? Ngene wah rame. Main. Dalem. Ndoken DJ. Ndok apa? Ndoken kemaning jangan gede. Wis dipangan Pak Meh, wis dipangan leh. Ambek biasalah. Pangan. Ora enek kok. Lah iki mau kaya ngene ya pemirsa. Ora sudah dipangan lho ambek dhewe. Jadi ini mau video Dwi nyepil THR ya pemirsa. Soalnya apa nek ngarani karo Mas Andi ki mau ya ambek mae pemirsa ning gone dulur-dulure mae. Ya sepurane nek mae videone iki ora video sing piye ya kaya silaturahmi apa piye sing tegese ora wulan iki sing mara rene niki lho pemirsa terpaksa gak tak video pemirsa soalnya Mas Andi muni yo gak usah ternyata udan pemirsa sebentar nah kaya ngene ya pemirsa meneh mau ini udan pemirsa jadi ndek ini mangan loh ndek ini ki gledrah-gledreh pemirsa wis disimpen dilebokno ya digletakno ora tek digawa mlebu menjero terus didekek ning kamar ngono ra ini bocah wis wenenge ra kathah dadi kaya ngono lah iki mau dhek mangan pemirsa jere nek muni lesu mak kaya ngono soalnya ndek mang dikon mangan ki ya ora gelem lah iki mae sedikit cerita ya pemirsa kan sebenarnya iki piye ya mari mae iki repot pemirsa mae gak iso bikin judul sendiri mae iki wis iso ngedit dhewe pemirsa cuma ki dhek judul urung iso jadi mae nek pas video pengen ngene-ngene nek muni Andi ora muni ojo ya mesti gak bakalan diupload jadi terus terang mae bayar zakat yo gak di video iki mang alhamdulillah pemirsa dino iki mang sakjane rame banget dulure pake karo sawur karo gadu pas rene iku pas bareng pemirsa karo bojone dadi kan rame ya pemirsa lah mak iki muni ngene le ayo di video le lah sing Andi iki muni ngene gak usah mak dadi aku repot ya wis terus gak sido lah mak iki wis muni pemirsa le kan iki mumpung ana momen apa kuwi jenenge dulure bapake sampean padha teko ya sing enom ya sing tuwek ya sing kan ana sing dulur asu biring ya pemirsa alhamdulillah iki mang padha kabeh bocah cilik-cilik ya akeh terus perawan-perawan ya gak akeh pemirsa sing prawane mok trimo 3 malah leren ngantek suwi jagongan karo mae ya sak pantaran karo Andi pemirsa dadine padha cerita ngobrol soalnya kan yo dhek merantau rame pemirsa tapi gak entuk di video yo akhirnya yo mae gak gawe video sing silaturahmi kuwi ning omahe mae dadi gak tak video lah iki mae yo pas ning gadu silaturahmi yo ora tak video pemirsa berhubung iki mang mae bingung yo terus opo ngene gak oleh salat budal salat yo gak oleh kasare gak entuk di video lah kaya ngono dadi nek mae wis ki mau yo ayo THR duwe dibuka oh mae terus kaya ngono pemirsa yo alhamdulillah akhirnya dapat 210 yes pemirsa kaya ngene iki mau mae cerita-cerita yo pemirsa iki jajane mae sing laris ternyata iki lho pemirsa sing laris iki karo iki pemirsa lho karo iki jadi nek malah sing ndek bengi pemirsa sing pas pembagian zakat fitrah ya pemirsa
Sing laris iki karo Marneng. Iku kancane Mas Andi juga kakak kelas. Muni ngene. Tek. Andi ning ndi kaya ngono to? Terus aku muni. Andi lagi metu. Ayo mlebu leren delok. Aja ning lawang. Mak kan ngono to. Alah wis lek balik. Terus tak kenekno Gus, awakmu rene ra bendina jenenge wong ya pemirsa. Awakmu rene ra bendina nek ora pas bodongan iki terus nek ora pas apa ya ora mungkin petuk, ora mungkin ketemu. Jadi tak peksa tak kon mlebu pemirsa. Karo sing jenenge Danang. Tak kon ngicipi jajanane make sing tradisional. Delalah alhamdulillah pemirsa. Iki seneng banget. Lah iki cocok Marneng kaya ngono. Terus ya nek dipangan, neleren. Terus tekok kan jenenge andum zakat fitrah kan mlaku ya pemirsa terus mak ngene. Anu ya nggawa ning adah kok dipangan ambek mlaku. Nek mak kan biasa ya pemirsa. Ambek mlaku jadi plastik kaya ngono lah. Alhamdulillah pemirsa. Wonge gelem. Dipikire make Marnenge mau sakmene. Maksudnya mau iki tok. Atik mau sing tilik, walah ora. Mingguri jek ono akeh. Wis ndang adano kok gua ambek Danang kaya ngono. Nah, akhirnya diadai terus sampai iki alhamdulillah padha seneng melane mak iki nek lebaran mesti menune nek anu yo kacang telur ki gak keri pemirsa ambek biasanya kacang bawang. Berhubung wektune terlalu mepet, jadine mak gak gawe kacang bawang. Akeh sing gak sido gawe lah mae sing pangsit ora sido. Akhirnya ya wis kaya ngene wis. Ngene tok wis pekaprah iki pemirsa. Ya pemirsa, mae kok malah panjang lebar. Tutup sakmene ae videone mae. Bongkar THR Dwi nek enek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Malegini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali, agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malegini Family.